ingkang wis ngagem busana sarwa endah kapais ireng menges-menges ngagem cinduk pentul cacahe sanga sambiran kembang melati rinoning ngambar arum badane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun ngaturaken sugeng rawuh sugeng siang wonten ing papan pahargyan menika. Dan nggih kula minangka jejaring pambiwara saking Sanggar Kresna Budaya ingkang badhe manenggani sedaya lampahing upacara panggih temanten Roro Ayu Oki Wulandari AMD miwah Abagus Muhammad Fadli Sitompul SA. Mayang ingkang sampun kakanthi dening Joko Kumolo miwah Prawan Sunti. Hangeman wujudipun kembar mayang arsa lumampah tumuju wonten ing sasana panggih. Joko Kumolo miwah Putri Domas utawi Prawan Sunti hangemban kembar mayang. Kembar mayang ya Sekar Puspito Adi Kinaryo srana panggih temanten kekalih kembar mayang. Sekar Kelanggan kegambaran tresnane temanten kekalihipun. Ingkang kawidaaken wit Kalpataru Asekar Dewa Ndaru. Kalpataru Asekar Dewa Ndaru Jaya Ndaru kayune Purwoso Jati. Lan temanten putri lan temanten kakung arsa lumampah tumuju wonten ing sang sono panggih. Lambahipun temanten kekalih sangsaya caket sangsaya cedhak. Kekalihipun wis dumugi wonten ing sasana panggih. Tembuing Pandulu Catur Netra Ambabar geter-geter ana ing jroning nana sanalika kumlawe astane temanten kekalih sami hambalangaken gantal. Temanten putri hambalang gantal wonten dadaripun temanten kakung ugi temanten kakung hambalang gantal winastan gondang kasih gantal dumadi saking sura kang matemul tinang sulan alawe wenang Deji pelawai mila beri temanten kekalipun sampun kaiket dening reh katresnan kang asipat suci daya-daya temanten putri ngaras asane temanten kakung yakti baknipun temanten putri bring temanten kakung.
Purna upacara balangan gantal. Daya-daya temanten putri lenggah jengku wonten ngasanipun Kang Garwa. Ingkang sepindah ngaturaken sembah pangabekti kunjuk kepada Kang Garwa. Kalajengaken upacara mecah antiga ingkang winastan wiji dadi. Dia jumangkah ambenipun temanten kakung wonten sanging giling antiga. Kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Antiga kapidak dene temanten kakung pecah sak nalika. Manunggaling warna pethak lan kuning. Iki pangajaibipun samangke temanten kekarone pinaringan karaya ingkang awujud bonang jambang yang samangke minangka dados panerusing sejarah keluarga. Purna upacara wiji dadi. Daya-daya temanten putri hambale tirta wening wonten ing Bokor Kecana. Tirta wening tirta suci ingkang sampun kacampur dening kembang trisekar warna. Kembang mawar melati miwah kantil ngambar arum gandani. Habiji temanten putri, habiji temanten kakung. Mugi anggenipun temanten kakung samangke hanyuntun temanten putri. Lumampah lumebet wonten ing madyaning bebayan agung tansah kinebih saking rubeda. Purna upacara wiji dadi ya temanten kakung hayu midhangaken temanten putri ingkang winastan junjung derajat. Daya junjung derajat Wanodya. Bilih daya Wanodya lan priya menika sami wonten ngasanipun Gusti Kang Maha Agung. Sampun jumeneng temanten putri ya lumampah ngubengi temanten kakung kang winastan pradaksina. Mugi temanten kakung tansah hanjaki keluarganipun saking Sukerta. Mugi tansah pinaringan karahayan saking Gusti Kang Maha Agung. Samangke temanten putri badhe kapapanaken wonten sisih kiringipun temanten kakung purna sedaya lampahing upacara panggih temanten wonten ing siang menika. Jalan kang ana gelar bangga muncar. Wastina duka wiwaraning sasana pahargyan. Kawis tinggal saya kata biyen temanten putri Roro Ayu Oki Wulandari AMD Biwah Muhammad Fadli Sitompul Esa ingkang musinekapan sindur kang awarna abang putih awarna abrit petak awarna gula klapa ya warnane Swantara.
Kebanyakan Sang Prabowo kentar-kentar ngambar arum gandane lampahing temanten kekarone radadan datan obah samirana datan lumampah tanpa piarsa luhur ngelamat-ngelamat swantening prabangga ampa bare ketawang langan kita Sri Narendra kasemboyong dening panjenenganipun Bapak Sulistyadi ingkang mapan wonten Sicuringking tansah betut uri handayani lampahing temanten kekarun ugi gawe dening panjenenganipun Bapak Suherman miwah Ibu Riyanti saya ketebian ana satria muda lumampah repepeh handaka lumaksaran Indonesia ngaminasan Subo Manggala ya Manggala Subo Edi Joko Aswara ingkang hangayahi jejebahan minangka jejak ing lampah wonten ing wekdal menika. Saking katebian Subo Manggala sakedap hanoleh nganan sakedap hanoleh miring sakedap hanoleh mawingking tansah paring dolan tepa palu piring temanten kekarone mugi angenipun lumebet wonten ing madyaning bebayang agung tansah atut runtut reruntung sampun dumugi wiyan kanthi nuju temanten kekarone sampun dumugi wonten ing sasana rinengga. Untuk teman-teman dari dokumentasi kami silakan untuk mengabadikan momen Purna upacara sindur binayang kalajaken upacara tanem jero upacara lampahing kejar kucur kemanten kakung hanyintak ingkang awujud kajang kawat dele kawak prajene sarta arta lerecen kasuntak tanpa pedhot dening temanten kakung katampi kanthi bingahing penggalih dening temanten putri dengki tangajabun temanten putri tansah hanyekapi kepadangipun keluarga
Mogyo teman-teman kalemi tansah pinarengan kacakapan sandang pangan lan papanipun anggenipun sesarengan sami ambangun Bali Wisma. Di rangkaian acara resepsi pernikahan kedua mempelai, kita masih akan melangsungkan beberapa sesi lagi. Sebelum nanti saya akan persilakan seluruh tamu undangan untuk memberikan ucapan selamat kepada kedua mempelai. Upacara Kembul Bujono utawi Darat 5 temanten kakung handulang temanten putri nasa mangke di kantosan temanten putri handulang temanten kakung padang rimat salamilamanipun lan sesarengan ngraosaken pahit manis asem kejadipun gesang sesarengan mugia pinaringan bakas waras rahayu salamilaminipun. Meminum air putih sebagai air sumber kehidupan manusia. Semoga ke depannya kedua mempelai dalam setiap menghadapi masalah cobaan kehidupan keluarga nantinya bisa senantiasa berpikir dengan jernih dan juga hati yang tenang dalam setiap menyelesaikan setiap masalah yang akan mereka hadapi. Upacara sungkem sumilih dengan kanjeng rombolan ibu kalalos diwungipun kalorot canelanipun ke rumah pati mojo wonten ngarsanipun kanjeng rombolan ibu temanten putri kalau jangan samangke temanten ngaroni rumah pati mojo wonten ngarsanipun kanjeng romo lan ibunipun temanten kakung. Silakan untuk pengantin berjalan perlahan-lahan. Dari gendeng ketawang ibu pertiwi kasusan bumi elang langit hangir ini timbul temanten putri untuk ngasalipun kanjeng romo panjenenganipun bapak Sulistiadi ingkang sepindah ngaturaken sembah pangaturipun dumateng kanjeng romo dinatakan dengan panuwun dumateng kanjeng romo ingkang sampun handel wantah kula awit tasih timur dumugi sampun dewasa. Inggih jejaring tiyang sepuh panjenenganipun bapak Sulistiadi ingkang prasarta kawin putri kinasihipun ugi ambiyantu hanya nyuwun nuwun Gusti Kang Maha Nasa
mugia pinaringan lancar putri kinasipun anggenipun hamangun balisma. Pernah teman-teman putri tipu potong asal Kanjeng Rama, dan teman-teman putri dia tipu potong asal Kanjeng Ibu, panjenengan pun Ibu Normala. Nggih hanya untung pangasipun saking Ibu. Oke. Saya kata pian katon bombong diwaran yang kali. Panjenengan pun Ibu Normala. Hanya wong putri kinasipun sampun secantikan kalian sisanipun sesarangan samangke rumah bertuantan yang madian yang Bapak Agung yang pangajabipun panjenenganipun Ibu Normala tansah panjenenganipun murid Gusti Kang Maha Agung mugi putri kinasipun dadi wanodya lan tansah sulistya dadi wanodya lan tansah bekti ring kengkarwanipun. Kedua mempelai kembali bersimpuh di hadapan kedua orang tua untuk Mas Fadli. Mas Fadli silakan cium tangan mamanya, ucapkan terima kasih kepada mamanya atas namanya sudah melahirkan, mendidik dan membimbing Mas Fadli sampai dengan tumbuh dewasa. Tentunya dengan begitu banyak pengorbanan dari seorang ibunda tercinta. Baik, Mas Fadli berdiri. Baik, silakan. Selanjutnya Mas Fadli boleh bersimpuh di hadapan Bapak Suherman sebagai pengganti sang ayah. Kita berdoa bersama tentunya sang ayah tercinta. Bahagia melihat kebahagiaan dari putra tercintanya dan diterima di sisinya, ditempatkan di tempat terbaik. Dan ucapkan terima kasih kepada Bapak Suherman yang telah mendampingi selama rangkaian prosesi pernikahan ke Fadli dari mulai pagi hari sampai selesai nanti. Baik, terima kasih. Baik, sudah boleh dilepaskan kembali dan Mas mantan boleh bantuin istrinya berdiri kembali. Bapak dan Ibu, seluruh rangkaian prosesi telah selesai dilangsungkan. Sebagai penutup acara kita akan melangsungkan rangkaian prosesi saweran. Kami ucapkan terima kasih kepada seluruh keluarga besar kedua mempelai telah mempercayakan seluruh rangkaian prosesi adat Jawa kepada kami tim dari Kresna Budaya. Untuk adik-adik, saudara-saudara yang mau dapat saweran boleh kami silakan untuk berkumpul di depan untuk bersama perebutan saweran dari kedua mempelai. Kami juga ucapkan terima kasih kepada seluruh vendor yang telah bertugas pada hari ini untuk